pandhita kang kinarya wangsit pindhaka mangangat saping tawang susah angin nganti nggone yang kaleng anggung baksimipar pripun yang ngendhek anggen keng wayah lumaku tumuju wonten negari ing Sungging Wana enten dawuh napa Kanjeng Eyang lole putuku Lesmana ayo Kumara nggih bener kowe tak sarwani ya nggih sadurunge mbok bacutke nggonmu lumaku bareng kelawan pun yang tumuju ning praja negara ing Sungging Wana nggih pripun yang sajak wonten wigati mangerti ya Yangker yekti ora mung sliramu ingkang keduka kepengin gaya putri ing Sungging Wana pun yang uga kepengin ngayonake marang putri ing Sungging Wana nanging aja salah tampa aja kaduk ati kajeron panampa merga nggone pun yang kepengin gayuh putri ing Sungging Wana kuwi ora kok arep mengku garwa kuwi babar pisan ora nanging mangerti ya ngger kula putruku Saraja Kusuma pun yang sayektu ga nampa sasmita saka para Jawata yen to putri ing Sungging Wana kuwi dudu putri ingkang lumrah nanging nuwun sewu pancen putri ing Sungging Wana kuwi dadi srana lantaran saka para Jawata urip bakal matedhake kanugrahan teges kuwi putri ning Wahyu. Mula kang saka kuwi ngonipun yang bakal kayuh marang putri ing Sungging Wana ora arep tak rabi dhewe ning iki kanggo srana kamulyan lan katentreman ing praja negara Ngastina. Mula kang saka kuwi ya ngger yen temengko jeneng para putu Lesmana Mandra Kumara kelakon gayuh putri ing Sungging Wana. Ora senengmu kaliyan negara Ngastina bakal kuncara anjayeng bawana Saraja Kusuma. Akatri sang apirangu ing hang aduh Kanjeng Eyang inggih Kanjeng Eyang menawi mekaten pun cetha ngendikanipun Eyang Durna bilih sawange putri ing Sungging Wana kejawi lesat ugi mengku suwijining kanugrahan iya lha mula kang saka kuwi ayo digege mangsane delak wancine tumuju ning kraton negara ing Sungging Wana mangga kula dherekaken Kanjeng Eyang samangke keduga badhe junjung dumateng putri ing Sungging Wana Kanjeng Eyang
Aran mawara kadyubeng angin ukila barsubar iku saknyatane Ujang seret minanggung Pada makalurin Rinekung kami Rinekung Dirongan Rinasa kami Asih kami Sasindengan Kaplah Arire sarata walwana dengaranu Tresing karsanira dening anyut samara pamoring sukma sinaksmaya wilayah ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Arire sarata palwana dengaranu Tresing karsaning sun dening kanyut mulat rireng nira ingsun Gusti Paran ning kamal merah ingsun Asemirata ing ngene setatagung ing Narmada Om
Niwang Sukmana mangadili luwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggina rabot ora mengko dhisik Atmajaku ing marang Garuda Samba kusuma kilatmaka gawe kaget mesti wae tak piji sowan ana ngarsaning pun Rama apa ta sababe dene pun Rama nglumpangke sanjaning para nayaka maraja ning Maraja Negara Ndarawati marga pun Rama duweni rasa pangrasa yen to sakmengko pun Rama bakal nampa pisohan Atmajaku ya kadang mringgondani ya kuwi si Gatotkaca Samba. Nun ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Keparenga sakmangke andangi dumateng praptanipun. Yayi Gatotkaca ing mringgondani sakmangke anggenipun sampun sowan wonten Maraja Negari Ndarawati. Ya Samba Lunggung Kang Prayoga sampun boten Kang Prayogi Kanjeng Rama. Rimbi Atmaja Kaca Negara padha kanthi Araharja sak suwanmu ana ing Maraja Negara Ndarawati. Anakku Mringgondani. Lunamit pasang kalimat tapi. Dina-dina ngiloduni dumawing tawang tuwak. Linepat ning tolak mandu. Wa Prabu. Kepareng wa Prabu amiji dumateng biswanipun ingkang putra ing Mringgondani. Pun Gatotkaca kepareng wilujeng sawanipun ingkang putra awit antuk berkah pamujinipun Wa Prabu Ndarawati. Namung dereng lansak sampun kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sadhapa paduka Kanjeng Wa Prabu Ndarawati. Wa Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Atmajaku Gatotkaca tak tampa ora liwat pangestu ning Makming Ndarawati wae tampanana. Kapundi jimat paribe dayana ing kasantosan prayogakna sowanmu Gatut sampun boten kerang prayogi. Kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca padha kanthi raja sowanmu Yayi. Kakang Mas Samba iki wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Angger Gatotkaca wilujeng rawipun nggih paman garep ruci iki. Berkah pamujinipun paman wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ha iki kula tampi dawa sami-sami mugya kaskecak lenggahipun sampun boten gerang prayogi sowan kula paman. Angger Gatotkaca wilujeng rawipun nggih jiwa udawa ya. Selamat paraptane Gatotkaca bekti kula kunjuk. Inggih kula tampi dawa sami-sami Gatotkaca boten timbalan. Gawe kaget sotaning Makming Ndarawati sowan tanpa tinimbalan. Yen to pancen para Pandhawa mbutuhake kelawan Makming Ndarawati, ya mesti wae. Dawuh kelawan Nayaka Praja ning Maraja Negara Ngamarta supayane maringake wujuding nawala kinarya nimbali pisowaning Makming Ndarawati. Supaya sakmengko sowan ana ing Maraja Negara Ngamarta yen to pancen Makming Ndarawati dibutake dening para Pandhawa nanging kena ngapa malah wektu dina sakmengko iki Gatotkaca dhewe ingkang sowan ana ing Maraja Negara Ndaraka. Menapa kula sampun nuwun parengaken matur ya ndak maringi Purbawasisa Marata diage matura. Bagi sewu-sewu lepataturipun ing putring Mringgondani samangke diage mangaksami Wa Prabu. Ya ora dadi ngapa Marata diage matura. Inggih sepisan sowan kula ngaturaken sembahipun ingkang putra ing Mringgondani kunjuka wonten ngarsanipun Kanjeng Wa Prabu Ndarawati. Ya tak tampa pangestuku tampanana miwah kula ugi ngaturaken sembahipun ingkang rayi inggih Bibiwara Sembadra ing Madukara
Samangke kedah katur wonten kersanipun Prabu Indrawati. Lho, ya. Adi kula rireng ngaturke bekti ana ngarsaning Makmu Indrawati ya tak tampa. Ana apa Gatotkaca? Mugi dados ninggapuninggan. Sawanipun Kang Putra menika boten saking pikajenganipun Kang Putra ing pringgondani piyambak. Nanging panjenengan sowan kula menika kautus dening Bibi Wara Sembadra. Katidangken kula sowan. Kula boten sowan saking kasatriyan kuling pringgondani, nanging kula bibar sowan saking kasatriyaning Madukara. Nalika semanten Bibi Wara Sembadra paring dawuh paring pangandikan dumateng Kang Putra ing pringgondani. Kula katimbalan sowanipun wonten kasatriyan Madukara. Wonten wigatosipun punapa? O Prabu, mungkin dados nenggawuningan samangke sawanipun Kang Putra boten namung piyambakan nanging sareng kaliyan rayi kuling Tanjung Anom. Iki rayi kuling Mulangkawati inggih pun Angka Wijaya. Iki kadang kula pun Dimas Abimanyu. Loh, sawanmu bareng kelawan anakku ing Tanjung Anom. Iya. Banjur ana ngendi? Mungkin dados nenggawuningan samangke kadang kula pun Abimanyu kula papanaken wonten madaning Kanjeng Gelung. Criyatanipun kacariyos samangke wonten kasatriyan Madukara Bibi Wara Sembadra bingung manahipun jibeg raosipun kados dianggen badhe damel syarat sarana waluyanipun inggih usatanipun Kang Putra inggih pun Yayi Abimanyu. Bibi Wara Sembadra sampun pados syarat-syarat rono sampun ngrawakaken Brahmana winasi 1000 sugata mbyang para nimpuna kinaryong usadani anggenipun Yayi Abimanyu ingkang nandhang yodi wontene gagar wigar tananduk karya. Yen mangkono atmajaku ing Tanjung Anom ya kuwi Angka Wijaya nandhang yodi utawa nandhang lelara. Ih, kasigyan mekaten. Kena ngapa ora pamanmu ing Madukara wae? Ingkang ngupadi syarat-syaranane Gatotkaca. Menawi paman Janaka mapan wonten kasatriyan tangeh kelampahipun kula ingkang kedah bidhal sowan wonten Prajanegari Indrawati. Wekdal sakmenika sampun wonten Tigang Candra paman Arjuna uncat saking kasatriyaning Madukara. Pramila dawuhipun Bibi Wara Sembadra samangke babusatanipun kadang kula Yayi Abimanyu borong kapasrahaken dumateng Paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Wa Prabu kakyatri sang kabirangu rinangkul kinempet kempet dosang rataning bawana ya kita kang malang ati ya jagat pangestu ngkara wayahu Bathara jagat. Walah Gatotkaca wonten timbalan ora mung pisan lakon kaya mangkene iki dumadi. Ih, keparengipun mangerti ya kowe aja kaget. Adat saben pancen lagak-lagane paman ming Madukara kuwi pancen kaya mangkono. Lajeng samangke boten namung bab perkawis susadanipun Yayi Abimanyu. Bibi Wara Sembadra ki pasrah perkawis wonten pundi papan tuning pamaning Madukara. Gatotkaca wonten dawuh. Nggone Janaka uncat linggar saka satriyan Madukara ora usah digoleki ana ngendi dununge. Kewarengipun merga mangkene. Janaka kuwi yen to uncat saka kasatriyan Madukara kuwi mung 3 perkarane. Yen to ora njeng sepisan Janaka lunga meguru, ping pindhone Janaka lunga tapa, ping telune Janaka lunga mesti bakal palakrama. Mekaten. Iya. Mula kang saka kuwi aja mbok masrahke ana ngersaning Makmu Indrawati. Ayo marata diagetak kanthi budal. Badhe kakanthi budal wonten pundi Prabu? Wis ora sandataku kan gening sing tanpa guna. Bakune Abimanyu mbok mapanake ana ing Kancing Gelung. Kandhinen sartane derekna tut wonten lakunipun Indrawati sak mengko bakal tinar buka.
apa to sejatine ingkang jalari Abimanyu lara Gatotkaca monggo kula dherekaken enten ana ing alun-alun wis tak kendhali Setyaki kula tetimbalan derekno kelawan jengkaripun Kakang menapa perlu nglakit Krata Kencana Kang Prabu ora usah pun Kakang bakal ngambah dirgantara siat ditutna malang sak laku jantrene ayang-ayangipun Kakang saka ing Bantala kisraken dawuh monggo kula dherekaken lajeng kula kaparingan dawuh punapa sinuwun Kakang Udawa Padini Samba jaganen ana ing Maraja negara Indrawati aja nganti dom sumur ping tirta ingkang Maraja sela-selaning Garu Setyaki monggo kula dherekaken Lho. Tandro tang tunggu. Wah. Jaki parat ana dongeng ente sitemunggal patenana pamunggul apa dosane ngungguli mring sasama aja di ndak kuwalat wah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan menungso ora tatanan bah jelah wah ora pangling Setyaki ngadang barisaning para Satakura ing alun-alun iya ing tapel wates negara Indrawati ora pangling Kakang Surtayuda
Yo, kowe ora pangling karo aku senajan suwe ora tau pethuk. Ora mengko dhisik aku arep takon karo kowe. Arep takon apa kowe? Lah kok teko Kurawa dampyak-dampyak ngirit. Wadya bala padha wacak baris ngerek gendera arep budal menyang endi? Bab perkara budale Kurawa menyang endi? Tutu urusanmu, tutu perkaramu. Bakune kowe minggat to saka mangarepane Prarsata Kurawa. Yen mangkono kowe ora gelem bloko, ora. Ora kena iku campur urusane wong liya. Apa kelakon ning kene marganing patimu? Piye? Apa kelakon ning kene marganing patimu? Dudu pantese negara Ndarawati dikejak-jakan penungsa kaya dapure Kurawa. Babarawa. Ya. Merangi tatal ngriaji aku kowe parat ora minggat saka marang candak ndasmu mati dening aku. Cemplungke polsek gondak mati dening aku. As wah hai waya wah as As, boy, ya, hei, ah, pinter lendo kowe parat yo, sini kau, hut, biar pecah diadamu kaya ngene iki jalukanmu arep ngopo kowe? Yo, sambato, hut. As hit haya hot aduh sahabat ya aduh woi wah hot wah hai lo edan wah As kowe awas hit yo hai ayah wah ayah waduh oh wah wah awas kowe pecah loh biar loh parat atos sih hit aduh oh waduh mati aku hot
Aduh. Ha. Oi, awas kowe. Lo. Wah. Oh. Has. Oh, jar meso. Lo ndi kowe? Hit. Lo. Oh. Wah. Duh. Lo. Wah. Wah. Hit. Atos tenan. Dudu menungso. Hit. Yo. Ah. Hit. Wah. Oh. Waduh. Hit. Wat. Wat. Hit. Oh, iya. Waduh. Oh, iya. Waduh. Hop. Oh, waduh. Oh, biar kowe. Hei, jomikat lo ndi kowe? Oh. Hop. Wah. Raden, oh anakmu dijuluki. Wah. Aduh. Wah, iya. Modiar kowe. Yo. Sik. 3 kali. Tak delange iki 3 kali. Ora 3 kali tepuk pramuka. Nek kowe mau 3 kali tepuk pramuka. Ayo. Tak delang. Ayo sesuk baleni ra apa-apa. Yo. Hit. Hot. Hit. Hit. Loh. Somigat. Pas. Hit. Wah. Hat. Waduh. Waduh. Iya. Oh, ah. Oh. Ngiwonengen. Jelah. Kundung kok jelah. Hai. Hit. Hut. Yo.
Lho. Aku nang nggawa siji kok aku ya tak nggawa siji ae. Lah tiwase kono nggawa siji kok nek aku nggawa loro, kok nek kono ora kuat ayo to. Atos sih. Bagus. Dah kena toh. Wah! Wah! Walik ngayojan mau ngarep modar kok kokean kiprah barang. Ada ya. Lah setan kowe iki ra. Pripun, Mas? Kowe nguncalke gada sak geleme dhewe, dede kula ya. Sing nguncalke dada dede kula. Dada sapa? Gada maksudnya. Lah iya ngenangi sirahe wong tuwa ra yer-yeran ora. Piye? Sor edan man. Jebul Trimurpun Setyaki ngadang wonten ing tapel wates negari Ndarawati. Aduh. Sapa meneh mungsuhe? Mboten namung Setyaki. Kula saweng ing maju kuwi Gatotkaca. Wis kana mundur. Nggih. Nek mung Kurawa kaya kowe ming damen-damen. Rumangsane apa? Kene sing urung maju kene sapa kene? Man. Wah. Seduk iki. Ngapa? Man. Rene perang kok mah rolingan kok. Wonten dawuh man. Arep maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Setyaki. Waduh. Setyaki. Heeh. Dit tanding kula. Kowe njaluk musuh sapa? Liyane Setyaki man. Liyane Setyaki ning Gatotkaca. Lah niku tandingmu. Dit. Banjur karepmu piye arep maju perang? Maju. Tenan maju. Nek maju perang ditantang sike. Setyaki man. Heeh. Sampe lu ngriki. Ya. Tak deloke le sumbarmu kaya ngapa ya. Gagi tak rungokke saka kene. Setyaki Citraksana paran. Iki Citraksa.
iki sedu sing tenanan Cin orang barat maju rene kowe apa kira wani nandingi aku kan biyen Setyaki ra tau wedi karo Citraksi ayo ndak arep pecah dasmu putung balungmu maju rene lakon mati dening aku kowe setan kira wong tuwae kok didoni rumangsane apa anggepe aku ki wong nomor loro ning negaraku karo bayas-bayas ming do didoni ayo Setyaki amuk legane atiku ora kena Lah menungso ora tatangan. Dur, kuya apa Kakang Mas Jaya iki? Kowe. Oh iki. Yo kalja jek jek ke bejo. Ale yap le yap. Baju je ceke yo. Yo kalja jek jek ke bejo. Ale yap le yap baju je ceke yo. Aduh, beliau ni bos pendes apa? Iki sak karepe dhewe ta. Wis jamu, Mas. Maju perang. Mungsuh sih, Mas. Setyaki karo Gatotkaca nek tak sawang. Waduh. Mriki. Yes. Kowe karo wong tua kok tuman senane ora. Iki ku wau kakalane Citraksi kok wau. Bang Caca iki kula dilepaske pusaka. Ya. Anggepe yo pakai kula aja. Mengke kula upahi man. Apa? Kaya rondo kempling wae. Yo iki ada apa bengkong? Ning temonjo niki sing mayake keli-keli niki sing bengkong niki. Sing mayake mbok wedok coba iki bengkong-bengkong iki mbok bengkong buka, mbok bengkong pecul iki apa aja iki. Wis ora celemungan gake iki Pak Sawang. Kuwi panah bengkang apa ya iso. Ngener mungsu. Wih aja ijo sampeyan iki kula jawake. Oh, kula lari jiwa iki. Waduh. Ora titis ta liyane. Waduh. Panahku meng niku man. Oke pripun? Ndi panah nggih meng elek-elekan. Ndek gaman lha tau diopeni kok niki man. Ditinggal teng Jakarta kali sing duwe. Nah anak niki titis niki mana. Dipun mengkali ngenteni telung kedheping peninggal mengke Setyaki mati mungsuh kula. Diara ra kowe. Senengane kok tok. Kula nek sumbar iki aja keduwuren. Pejigele lekane panah kula nelke jajane Setyaki malah kenal cengel kula dhewe. Untunge ming mlecet. Untunge kula cah Jaya. Ha iya. Pajake damen-damen. Kula kenging lenga-tolel. Pusakamu liyane isih akeh lho. Si kaca. Mangcane apa? Lugong niku. Iya. Anggepe apa? Niki man. Kuwi apa kuwi? Melcon. Lek emon dilek emon. Iki kula golek. Nah. Dipun. Mengkali ngenteni jejot mlipate Setyaki. Ini belane kok Setyaki kok. Liyane wae sing maju pulang nggih man kula ndelah kok kula. Lumangcane apa? Oh nggih man cekedhak man. Piye? Kula nek ora methuki Setyaki wong nika niku Setyaki nayakane kula jojeng ora jujul. Terus karepmu mang tonton kelidok kula.
Apa sini boleh cek, sini boleh cek, baca jejaki. Durmagati ana paran. Ayo. Kowe arep gawe kisruh negara Ndrawati. Iki senopati ning Ndrawati sing ora nrimaki. Anggepmu wong aku wong ora dudu wong sing belani marang negara. Iki bumi wutah geteku kudu tak belani. Kurawa ora gelem ngluntungi gamane ngluntung benderane apa kakon pati sirna ning tangane Setyaki. Ayo Kaki Munio ora mung ketap-ketip sak geleme dhewe kaya ngono kowe. Yo campani nyo. Sesuk meneh nek perang sing nganggo tatanan rumangsane apa? Iki senopati sepelek iki. Kowe arep derajatmu pikiran pati tekan kene nek gawe kisruh kana negara Ndrawati, cekel kena pidana pati ning praja negara Ndrawati. Perang ki ora sanggo gaman iso apa ora? Ya iso wae kok jenengane ora. Ning anggepe apa? Rumangsamu aku wong blereng marang bondo donya. Ayo. Aja mung kowe, aja mung Dursasana, aja karo satus Duryudana kok tekan kene. Ora-orane Setyaki wedi karo para Sata Kurawa, ya mung apa? Ya mung sing nganggo wernatan. Iki negarane wong, dudu negaramu dhewe. Nek kowe tekan negarane wong, jag-jagan kaya ngono kuwi. Anggepe jenengmu bakal elek sarta negarane bakal kisut. Sak mangke menawi Raden Durmagati mriku. Terus. Nancang aku wedi karo kowe. Menawi Raden Durmagati mboten saged kula emutaken supados kundur wonten negari Ngastina, Setyaki inggih mboten nirimaken. Pun monggo. Ajeng kundur ajeng mapan teng negara Ndrawati kula sumanggaken. Sekecake. Ya ngono kowe nyenopati ki ngono kowe. Oh ya kaya kula wae mung do gegeden suwala tok. Anggepe temandange lan enek. Man, ngapa? Mang Sawang. Nayaka negara Ndrawati kalahe kalih dit. Oh, andekno digdaya cekti kalintang jaling pelang kalahe mung kalih dit disogok terus iso luluh sak geleme dhewe. Rumangsane aku iso dikalahke nganggo dit. Duwite tak tampa wonge tak pateni. Anggep apa sih ora tunggale. Nah. Ngene rak lumayan. Angger Gadulojo, oh paman. Mangke satring pun bidal teng negari Ngamarta mampir outlet. Wah jan. Apa iki makpeng nang cilah ki mau? Lho. Jebul aku kena copet. Piye Dur? Piye jul matamu anu. Nggih. Rumangsane Setyaki Artasa Gedhen. Kae iki jan iso apa etok-etok luluh api-api kalah iso, api-api kalah karo Den ning ra iso. Pun man. Nanti kaya 0706. Kula pun entuk pun kula catet. Lah Kakang Durna niki pripun? Nyimpang marga kemawon sik Mas. Ayo mundur. Halo mabu. Mundur. Mundur.
ladal. Woi. Saya dalu araras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya aratri lumrang gandaning pos beta karang jwaning putyane sang twiksa para mrengang lir swaraning madu kranta anungsung sarining kembang Ladal. Ya jagatku, ya dunyaku, ya bandraku, ya amal-amalku dhewe. Patih. Teh. Ula bocah. Ditimbali malah kemulan sarung karo dolanan HP sedekku kaya. Patih Maha Kethu. Ayo wonten dawuh sinuwun. Katon sepi kahanan kedaton negara ing Suraginaten. Nanging senajan to sepi kahanan praja negara ing Suraginaten nanging rame gumyak sartane regeng atine Prabu Bagiswara. Sapa ngentut mau? Teh, wonten dawuh. Kowe ngentut. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Walah. Kowe sesuk suwe-suwe mobilmu kursine tak bolong. Tak ganti sing marke Toto teh. Ha iki. Nyuwun pangapunten keterucut sinuwun. Aja baleni meneh. Mboya, anu mboten. Patih Maha Kethu wonten timbalan. Mesti kowe kaget kena ngapa nggonku nganake pasewakan mung catur netra kelawan jeneng para Patih Maha Kethu. Yektine ngene. Apa to sababe aku ora nglumpuki sanjaning para kawula tasih negara ing Suraginaten? Merga aku ora pengin ana salah siji utawa akeh kawula
ana ing praja negara Suraginatan ingkang mangerteni sartane midhanget rembuku karo kowe. Inggih. Kaparangipun ngerti ote? Wis ana 3 candra genep dina iki tak itung. Yen to lumrahe aku kuwi ora telaten sartane aku ora seneng ngitungi dina, nanging gandeng iki wanci ingkang spesial. Dudu wanci lumrah sartane iki wanci ingkang gawe bombong atine Prabu Bagiswara. Mula kang saka kuwi dina tak itung genep 3 sasi ya 3 candra genep dina sakmengko iki. Kowe ngerti apa ora? Mboten. Ya lumrah pancen durung tak kandhani. Lumrah teh, lumrah. Kowe urung tak kandhani kowe. Lumrah. Inggih. Wah, menapa kula guyu dipun marang guyu sak karepmu. Teh, wonten dawuh. Teh, nun. Aku gandrung karo suwijining putri. Kula nggih limrah menawi paduka gandrung kalian suwijining putra kula sing ngrekoso ndasmu kuwi. Oh, adalah. Cetha aku nek gandrung karo suwijining putri. Lho lah nggih. Lho lah iya. Teh. Aku gandrung kelawan putri yang sungging wana teh. Putri yang sungging wana. Ayo. Sesilipun sinten? Awit nuwun sewu, menawi putri sak jagat menika kula apal sedaya. Babagan sesile sapa aku durung mangerteni. Ya mung sasmitaning dewa ingkang wis tak tampa lumantar wasumenan nalika semana aku ngimpi diladeni dening putri ing sungging wana. Bayo teh pripun? Tandange teh terus pundi? Jelah. Gawe marem atiku. Iya. Durung nganti purna, durung nganti ayo to. Ana swara ingkang dumeling tanpa wujud ana ing talinganing Sang Prabu Bagiswara. Saknalika aku muring, saknalika aku muntap kamurkanku, dewa ngganggu kesenengane wong wae. Jebul dewa paring pangandikan, Bagiswara, jeneng kita kebat nggayuh kelawan putri ingkang sakmengko wis kita sumpena. Ingkang nalika semana ngladeni kelawan jeneng kita. Ora kejaba mung putri ing sungging wana. Apa to sababe dene panjenengan nuwun dawuh kelawan jeneng para merga putri kuwi nggayuh utawa nggawa ya mundi sujining kanugrahan saka para Jawata. Ya kuwi nggawa wahyu. Mula kang saka kuwi jebul dina menika kondange ngakeh kabar sing wis tak tampa putri sungging wana kuwi putrining Wahyu teh. Oh, ngaten. Putrining Wahyu sinuwun. Ayo. Oh. Kowe meneh ana iku apa ora men ao. Lah terus pundi? Paduka menika ratu Gusti kula. Menawi kula badhe anduwa dumateng parangipun Sinuwun Prabu Bagiswara, tartentu kula ingkang pikantuk dosa. Jelah. Teh wonten dawuh. Ayo. Derekna panjenengan ingsun budal ana ing praja negara Sungging Wana. Lho. Menawi mekaten negaring Sungging Wana komplang. Komplang ya ben. Wong iki negara silian wae kok. Ora wuru ngomong yen aku gugur ning Palagan negara iki dienggo jak-jakan kawula ing Suraginatan. Parang paduka. Ayo derekna aku teh. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Ler kencange ngalis risang mawe gandrung. Menawi ngaten prasta dawuh paduka sendika nderekaken sing karep paduka. Ayo kanthi aning praja negara Sungging Wana teh monggo kula nderekaken sinuwun. Cumangga hangyo sesumbar
Wo manajere tangi ngertine wis bar gara-gara. Woi. Halo, Babu. Selah. Eka bumi dwi samatri gunung catur samudra pancataru satbangonan Sabta Pandhita Asta Tawang Nawadewa Dasa Ratu nalika semanten lumarap nalindring sura ginaten Sang Prabu Bagiswara miwah Sang Rekyana Patih Maha Kedhu tumuju wonten Praja Negaring Sunggingwana kocapa ingkang mapan wonten ing alas Rararamba nenggih Sang Hyang para ana kawan nenggat majaning Sang Keluar Semar Badra Kelora Petruk Kantong Bolong Kelora Nala Galing Sumana Kelora Bagong gegojekan jejekitan wonten madaring alas Rararamba